Lah. Iki ndorone iki lho gopo ram iki lho. Iki lho. Lho. Rokok kueri. Kowe iku mak rokok kene gaji kok ke. Tinggal cukup rokok. Ya lho. air turun. Oh iki. Oh si ho. Iki lho ho. Tilap. Wis ditilap yo. GM banyune medhot Tega men lho. Iki pelatihku iki. Iki bongseng nok. Iki bongseng iki. Wis kene medhot akeh banyune. Pelat. Oke. Pesenamu keh ora? Ah umum stoknya habis iki kok. Kulkas stoknya habis. Kicing mari kita mancing. Pelatih gopo iki? Lapor bedun-bedun wae. Mancing sik ya. Ya. Laporan nanti sore. Ya, engko tak sepil hasilnya ya. Ini. Ini wae. Terus tak bahagia. Kacamata ini balik ya, Mbah. Oke. Piye to ki? Kok lega ta, Lek?